sesaji minangka nyumrepi cikal bakal ingkang wonten tlatah dusun mriki sedaya. Mugi dusun mriki tansah dipun tebehaken saking sedaya rubeta kalisa ing sambika. Mugi sedaya ingkang gadhahi kajat ingkang nderek ngrencani ugi para anggota bantengan Bakasura. Ugi sedaya penontonipun tansah pinaringana rahayu, rahayu, rahayu slamet kalisa ing sambika. Ugi wonten wujudipun gedang. Gedang minangka nyumrepi sipatipun lan manahipun ingkang padhang. Mugi padhang manah ira, padhang raga jati ira, padhang